Wong ki nek ra penekan ngono jane yo nyapo. Kok penekan to, Bos? Iki ngetes barang iki lho, Bos. Ngetes barang. Iya, dibayar wis tenan rebul kayu jati. Enek paketan pura, Mas? Paket 4 barang 14 juta gede-gede barangnya. 14 juta? Iya. Duh, Sing lah. pertama partisi. Ki pira ukurane iki? Panjangnya 2 meter, Heeh. tingginya 2 meter, bahannya ya full jati, Bos. Oh, 2 meter ke 2. Oh, Lah jerone finishingnya. walus, Mas. Jos to. Wah, jan Iki tidak dhuwur ya direpeni. ning lampu nih, Bos. Oh, putih-putih iki lampu to ki? Ya lho, iki ning nggih ada TV. Sana colokane. Saya colokane Nah, ready iki sing ya. pertama. Heeh. Sing kedua ya, Bos, ini, Bos. Sing ndi, sing ndi? Iki. Meja kursi makan sing oval. Ki enek busane wi to? Sing ana busane tapi kisarannya dulur, Bos. Yo. Wih, tuwek-tuwek jane jatine. Jadi ini jangka panjangnya ora gampang amblok. Oh, iya jan Yo, kursi 6. pokoknya serba kokoh iki. Iya pokoknya kuat-kuat kabeh pokoknya aja kuatir. Terus dine Sing kepapat iki. mubeng itu. Sing ketelu. Sing ketelu. Sing ketelu rene iki lho. Iki lho. Iki lho, Bos. Kaya apa? Hmm. Walah amben iki to lho. Masalah, Mas, Mas. Iki sing ketelu. Heeh. Ukurannya 160 kali 2 meter. 160 ke 2 meter. Lukir. Heeh. Yo, full kayu jati kabeh pokoke. Cek nek pura iki? Ijek rene. Lho ijek. Sing kepapat lho. Oh iki. Yo, sing kepapat iki. Ya jan. Full kayu jati kabeh, aja mesti brokak, kandel-kandel kabeh. Bro dinciki pokoke. Iki lho, Dlon. Rene sik, rene Jati sik. kabeh. Rene sik. Piye? Carane pesen piye? WA-ne di bawah bio profil no, Sujud Nabi Nusantara. Heeh. Ini order gak sanggo DP, gak sanggo pambuka. Oh, ngono. Barang dikirim teko omah lang dibayar. Wah, jan ses tenan Ya iki. pokoknya ya, misalnya ora sesuai, Heeh. ora kayu jati, aja dibayar. Balik ya. Iya to, Bos. Iya, iki lho paket jumbo belum. Ya wis kita warung. Wis. 14 juta oleh papat. Oke, ya.